الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ngawiti ngaji ingsun ing ikilah kitab kang den arani kalawan kitab rohbiah kalawan nyebat asmani Allah sifati Allah ar-Rahmani kang maparinan nikmat gede ya Allah ing dalam dunia lan akhirat sifati Allah ar-Rahimi tur kang maparinan nikmat cilik ya Allah ing dalam akhirat barokah. Awaluma nastabtiu maqala bidhikri hamdi rabbina ta'ala. Awaluma utawi kawitane barang nastabtihu kang gawe kawitan ingsun sadaya maqala ing ucapan iku bidhikri hamdi rabbina kalawan nutur ngalem ing pangeran ingsun sadaya Ta'ala kang maha luhur ya Rabbina. Walhamdulillahi ala ma'an ama hamdan bihi yajlu anil qalbil ama. Walhamdu mangkawatawi sakabehe puji ikulillahi tetap kedua Allah. Alama netepi ing atas sebarang an ama kang wis maparin nikmat ya Allah. Hamdan kalawan puji, hamdan kalawan puji, gihi kalawan itu hamdan yajlu, yajlu, ngelingkan ya Allah, yajlu ngelingkan ya Allah anil kalbi saking ati al ama'ing bodoh kang kaya buta. Ing bodoh kang kaya buta lolong. Summa sholatu badu wassalamu ala nabiyin dinuhul islam. Summa sholatu mangkanuli kari-kari utawi rahmat lan takdim Allah. Badu ing dalam sewuse madkur. Wassalamu lan kasalamatani Allah. Iku ala nabiyin muga tetap ingatase kanjing nabi dinuhu kang utawi agamane ya nabi iku al islamu agama islam muhammadin khatami rusli rabbihi wa alihi wa sahbihi min ba'dihi muhammadin nyatane kanjing nabi muhammad arane Hatamirusi Rabbihi kang dadi panutup Atanapi kang dadi wakasane piro-piro utusan pangerane ya Nabi Walihilan ingatase keluargine kanjeng Nabi Wasobihi lan para sahabatnya Nabi Inbadihi saking sause kanjeng Nabi Wa nas'alullaha lanal i'ana bima tawakhayna minal ibana wa nas'alu lan nuwun ingsun Allah ing Gusti Allah lana kedua ingsun sedaya al yanata ing pertulungan bima ing dalam barang tawakhayna kang wis neja ingsun sedaya ing ma Kang wisna nakang neja ingsun sadaya ing makminal ibanati saking pepertelaan an madhabil imami atanapi saking ayan mertelakan an madhabil imami saking madhab imam Zaid bin Sabit an madhabil imami Zaid saking madhab imam Zaid bin Sabit al-Farudi kang ahli ilmu faroid
Idkana karena ono opo zaka mangkono mangkono madkur saking ibanah. Iku min ahamil gorodi setengah saking kang lewi gati-gati ni pasejaan. Penting-penting apa sejaan? Ilman apa na ilman ilmu ni? Bianal ilma kalawan satune ilmu iku khairu ma kang leuwih bagus-bagus sebarang suia kang den lakoni opo pihi ing dalem ma wa aula lan kang leuwih utama wa aula ma lan kang leuwih utama utamane barang lahu iku tetep kedua ma al abdu utawi hamba iku du'ia den undang atanapi den ajak itu abid wa anna hadzal ilma ma susun bima qad sya'afihi indal ulama'i wa anna hadzal imalan satu naikilah ilmu qara'id iku masusun kang den tangtuaken bima kalawan barang qad syahakan teman-teman masyhur ya'ma bihi ing dalam itu ilmu qara'id indal ulama'i munggu piro-piro ulama kabeh ya nahu kalawan satu ilmu paroid iku awalu ilmin kawitane ilmu yukoru kang bakal dan ilangakan itu ilmu kang bakal dan ilangakan itu ilmu fil arde ing dalam muka bumi hatta layakadu malah-malah ora parah kelakuan iku yujadu dan temu itu ilmu paroid. Wa anna Zaidan lan satuhuna Imam Zaid bin Sabit iku husso den tangtuaken itu Zaid la mahalata kalawan misti la mahalata kalawan misti bima kalawan barang habahu kang ngawih ingma kang ngawih ingma sopo khotimur risalati kang ngawakasan kang ngawakasi ayana pangkat kautusan min kauli saking dawhane iya khotimur risalah pipat lihi ing dalam mertelakan kautamaane iya Zaid bin Sabit munabihan halekang ngaringaken aprodukum aprodukum utawi leuwih ahli paroid paroid sira kabeh iku Zaidun Zaid bin Sabit wanahi kalan utawi kang nyegah atanapi kang nyukupan sira iku biha tetap kalawan itu syahadah. Pakana aula bittibai tabi'i lasiyaman waqad najahu syafi'i. Fahaka fihil qala'an ijaji mubarro'an an wasmatil al-ghosi. Pakana mangka ono itu Imam Zaid iku aula kang lewih utama. Bitibai tabi'i kalawan den anuti ne saking wong kang anut kabeh bitibai tabi'i kalawan den anuti ne saking piro-piro wong kang anut kabeh wong kang den anuti kabeh la siyama sumawone atanapi la siyama orang nono umpamane Imam Zaid apa maneh waqad najahu lan teman-teman nijah ing Imam Zaid sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i wa haka maka ngalap sira fihi ing dalam itu ilmu paraid al-qaula ing ucapan an ijajin kalawan ringkes mubarroan halekang den lubarakan
alaikang den lubarakan anwas matil algoji saking celakne piro-piro babadean.